Gantos Bu Kesi nyangking bekor kencanane sandang kelawan pangan Bu Kesi ya niki bareng penake bareng. Oh iya. Kan hawane panas niki sumuk banget penontonnya do kipet-kipet ya ampun sakne banget. Nggih pancen ya. Siap. Nggih pancen ora udan iki efeke ya kudu sumuk kaya ngene. Sumuk tegese panas, panas tegese semangat, semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancuk gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Ji Ro Lu. Wong melek sabarna rima Tembang menika ugi kula aturaken dumateng seluruh jajaran kepala dinas, ugi keluarga besar SH Ternate, mboten kata lumpen seluruh perguruan pencak silat yang ada di Kabupaten Madiun. Oh iya, monggo mawar kuning saking Demung, mumpung sing Demung dereng sari. Wah ya. Ya Mas. Was
Terima kasih, matur sembah nuwun.